Rahayu para pemirsa. Kados pundi pawartosipun panjenengan? Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kasarasan, karaharjan, sarta kawilujengan wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Sugeng pepanggihan kalian kula Marsha Zahira Junisi Setia, mahasiswa jurusan Pendidikan Basa lan Sastra Jawi, NIM 1-0-0-1-0-7 saking kelas 2017B Fakultas Basa lan Seni Universitas Negeri Surabaya. Wonten kalodhangan sakmenika kula badhe unjuk atur wonten salebetipun adicara wawancara kanthi tema Sistem Seserepan wonten Bebrayan Jawi minangka pepantanipun budaya Jawi. Ugi subtema Seserepan bab olah-olah. Topikipun inggih menika Seserepan bab olah-olah daharan rujak cingur. Ingkang dados narasumber kula kita inggih menika Ibu Sumainah minangka warga ugi tiyang sadean rujak cingur wonten sentra PKL Taman Kalianget binaan saka PT Pelindo 3 Surabaya wonten dalan Kalianget Kelurahan Perak Utara Kecamatan Pabean Cantian Kutha Surabaya. Ibu Sumainah punika griyanipun wonten ing Dalan Kalimas Baru Kalih Gang Timur RT 9 RW 9 Kelurahan Perak Utara Kecamatan Pabean Cantian Kutha Surabaya. Saben dinten Ibu Sumainah sadean wiwit wekdal 7 enjing ngantos gangsal sonten. Monggo wawancara kalian Ibu Sumainah saged kita wiwiti. Ya, sakmenika kula sampun wonten ing griyanipun Ibu Sumainah. Sugeng siang, Bu. Siang. Bu, kula Marsha Zahira Junisi Setia, mahasiswa saking Pendidikan Basa lan Sastra Jawi Universitas Negeri Surabaya, Bu. Bu, dinten menika kula badhe nyuwun pirsa ngenani seserepan bab olah-olah daharan rujak cingur. Kaperangan ingkang kapisan, Bu. Menapa kemawon ingkang dipun rengkuh kalian seserepan bab olah-olah daharan rujak cingur, Bu? Ya lek bahane iku oke, Mbak. Bahane pertama sing utama iku ya kacang, petis, mari ngono lombok, uyah, bawang putih, gula abang, ambek banyu asem. Itu bahane. Lek gawe isine, bahan bumbune. Lek digawe sing isine ku ya sing utama ku cingur, pertama mari ngono lontong. Dari lontong itu tahu, tempe, bendoyo, timun ambek kulupan. Lah lek kulupane iku ya iku apa ngarani camba, kangkung, kacang panjang. Kulupane niku tasih mentah apa sampun digodhog, Bu? Kulupane ya digodhog dhisik no, Mbak. Pambek iku ya ana kulupan apa iki bendoyo. Bendoyo iku teko iki lho, krai sing digodhog. Ya kaya kacang, kangkung, terus apa ngarani camba iku digodhog kabeh ambek krai bareng digodhog. Krai digodhog jenenge bendoyo lho. Terus bawang putih niku langsung diulek ngoten, Bu, napa tasih digoreng dhisik? Ya enggak, Mbak, ya lek kaya kacang tanah iku digoreng sik. Mari kaya bawang putih ku ya iku dirajang, mari dirajang pas digoreng kaya bawang putih gorengan ngono iku. Ini waktu ngulek ya wis bentuk dalam berbentuk bawang putih goreng, gak bawang putih mentah. Terus ya rujak itu ana rong macem, Mbak. Rujak matengan ambek rujak campur. Bedanipun napa, Bu? Matengan kalian rujak campur, Bu? Lek rujak matengan itu isine ya
apa ngarani lontong, tahu, tempe, terus timun, terus bendoyo, ambek kulupan sing kaya kangkung, cambah, ambek kacang panjang, ambek cengur, terutama cengure, jenenge rujak cengur, Mbak. Lale apa ngarani rujak campur, ya kaya iku mang, cuma ditambahi buah-buahan. Niku buah-buahan rujak campur. Buahnya niku isinya apa mawon Bu ning rujak campur? Ya nek rujak campur ku biasane ya kencit, terus nanas, bengkoang, terus timun. Kok timun apa ngarani iki lho kedondong. Oh, ya wis ketok aku. Terus titi laksanipun damel rujak cingur niku kepiye Bu? Ya pertama iki uyah lombok, mari ngono bawang putih, ambek gula abang tak ulek dhisik, Mbak. Kayak banyune iku banyune apa ngarani? Ambek kacang. Terus kayak banyune asem tak ulek sik. Mulai wis lembut, baru tak pasangi petis tak ulek. Wis mari lembut kabeh baru isine mau dicampurno ngono. Nih, petis niku petis napa mawon Bu sing dipunginakaken? Ya petis ya lek wong Jawa ya umume ya petis ireng tok, Mbak. Tapi lek wong aku ki manggon ning Surabaya ya akeh wong Madura ya arep tuku. Lek wong Madura ku senenge petis dicampur ambek petis abang. Dadi petis ireng campur petis abang. Tak tari dhisik tapi wonge, Mbak. Lek tuku iku nek petis ireng tok apa petis campur. Ngono sesuai selerane wonge. Nggih. Perangan ingkang kalih Bu, sinten ingkang ginakaken seserepan bab olah-olah daharan rujak cingur Bu? Ya umume nggih wong Jawa, terutama wong Jawa Timur. Tapi khususnya nggih wong rujak cingur iki kasih Surabaya nggih, khususnya Surabaya. Namun nggih kathah tiang lintu tiang Jawa nggih tesih anu napa damel rujak cingur umume nggih penjual-penjual rujak cingur. Tapi kata-katanya saat menikah niki penjual rujak cingur niku katanya malah tiang Medunten. Tiang Medunten niku sajian rujak cingur niku teng pundi-pundi malah nggih teng Jakarta, nggih teng Kalimantan, nggih teng Sumatera, pokoknya pun meluas lek penjual rujak cingur. Padahal rujak cingur kan aslinya khas Surabaya. Tapi malah kata sing tiang Medunten. Lalek ingkang sing tiang Jawa piyambak niku nggih paling nggih teng daerah-daerah kados teng Mojokerto, Lamongan gitu sik wonten tiang Jawa asli. Ngoten. Malah lek tiang Medunten niku mboten disade, malah tiang rumah tangga niku kata damel dahar sak bendinane ngoten niku lek teng tiang Medunten. Pun mboten damel ulam malih sampunan nggih ngoten niku bumbune rujak kali kulupane kali kerupuk pun tadi istilahnya napa menu makanan sehari-hari nggih sak bendinane ngoten niku. Niku wonten bedane napa mboten Bu antarane sing sadean tiang Jawa nang kali sing sadean tiang Medunten? Nggih wonten bedane lek tiang Jawa niku sadeane namung damel petis cemeng. Lah lek tiang Medunten niku campur kali petis merah petis tiang Medunten, bedane namung niku tok. Yen segi rasanipun Bu, rasane utawa luwih legi atau luwih aci? Lek rasane nggih memang wonten bedane. Lek tiang Jawa niku rasane niku lebih legi. Lah lek tiang Medunten niku rasane niku lebih radi asin-asin gurih ngoten niku. Kaperangan yang kaping 3 Bu, kapan dipun ginakaken seserepan bab olah-olah daharan rujak cingur Bu? Nggih lek kula nggih saben dinten kula sadean niku. Tapi nggih umume nggih niku tiyang tumbas niku nggih lek jam makan siang ngoten niku lho. Niku tiyang kantor-kantor kadang nggih di napa ngarane iku diborong kados tiyang kantor ulang tahun ngoten nraktir kanca-kancane
Dadi mborong ngoten langsung 30 bungkus ngoten. Kadang nggih 50 bungkus, tapi nggih mboten mesti. Kadang nggih wonten nek teng Surabaya ini kan wonten saben taun sepisan niku wonten napa ngarani festival rujak cingur. Nek dalam rangka ulang tahun Surabaya niku tenggene biasane nggih tenggene Jalan Kembang Jepun niku ben taun sepisan wonten festival rujak cingur. Kaperangan ingkang kaping sekawan Bu, wonten pundi kemawon dipun ginakaken seserepan bab olah-olah daharan rujak cingur Bu? Ya kayak sing mang iku Mbak, ya istilahnya ya umum khususnya ya nang Surabaya wong memang makanan khas Surabaya. Tapi ya sak jaman saiki ya gak nang Surabaya tok, nang ndi-ndi ana. Nang masih nang Jakarta ya ono dadi rujak cingur, nang Jawa Tengah ya ono dadi rujak cingur. Nang Kalimantan, Sumatera pun ya ono dadi rujak cingur. Wis saiki wis rujak cingur ya wis istilahane menyeluruh seluruh daerah ono kabeh. Bisa. Gak hanya di Surabaya aja, memang khas Surabaya tapi kan wis menyebar istilahnya penjual rujak cingur itu. Kaperangan ingkang gangsal Bu, kados pundi seserepan bab rujak cingur dipun ginakaken wonten bebrayan Jawi Bu? Ya di gunakno sak bendina, cuman kadang-kadang ki gawe acara ulang tahun kayak nraktir kanca-kanca ulang tahun niku kadang ya ono festival lomba-lomba niku ya ono lomba rujak cingur kayak wayahe kaya 17-an ono lomba rujak cingur niku terus kaya festival rujak cingur ulang tahun Surabaya niku tok mek gawe ulang tahun ngono mek gawe sak bendina niku dimakem sak bendina. Kadang ya ana wong sing enggak rujak. Nek rujak kan enggak cuma rujak cingur tok, ana kayak rujak gobet ngono ku digawe acara ning apa ngarani iki tingkepan wong Jawa lek tingkepan niku wong sing bobot tingkepan ngono ku ana rujak gobet barang. Aku ya kadang ya nerima pesanan ngono iku. Kadang ya ana wong di tuku apa ngarani kepengin rujak manis. Pokoke sak tukune wonge pesen rujak manis ya tak gelem rujak manis. Kayak wong rujak rujak tolet rujak kecap ya tak beli sak anune wonge. 3. Kaperangan ping kaping 6 Bu, kenging menapa seserepan bab rujak cingur niku tasih towo lan ngrembaka wonten bebrayan Jawi Bu? Ya siji ya memang rasane rujak cingur enak to Mbak. Dadi wong sampe saiki sik padha seneng rujak, mangan rujak. Dadi ya sampe saiki sik tetep ono. Apa meneh saiki malah digalakno iku kaya ono apa lomba-lomba rujak uleg. Niku festival rujak uleg ya tambah istilahane apa ngarani sik kebudayaan apa istilahane gawe nganu budaya Jawa tadi sik tetep sampai saiki tetep ono rujak cingur iku kan gawe melestarikno apa yang ngaran tradisi makanan khas Surabaya sampai saiki tetep ono terus memang panganane sih enak kan akeh wong seneng memang. Bu, pinten modal ingkang dibetahaken kagem seserepan bab olah-olah daharan rujak cingur Bu? Yo akeh Mbak, lek modal iki yo kira-kira antara 200 sampai 250. Soalnya kan kadang yo regane ra mesti kaya apa kacang barang enggak mudun, sayur barang yo ra mesti. Terus apa cingur barang ya kadang munggah mudun ya pokoknya antara 200 sampai 250 iku. Lah menawi ngenani batik Bu, ngantos pinten batik ingkang saged diasilaken saben dintene? Batik ya ora ya padha ae Mbak, ora mesti jenenge wong dodolan kok
kadang yo rame, kadang yo sepi yo. Paling yo badi yo istilahnya apa ya wis cukup lah. Kayak maam sak bendino ngono iku wis pokoke aku wis ora tau ngitung badine pokoke ya wis oleh piro tak blonjono meneh ngono iku wis pokoke ya ora mesti. Jenenge kadang lek pas rame ya iso tak simpen titik-titik, lek pas sepi ya kadang kurang sing blonjo meneh, sing njupuk duit sing mari tak simpen mau. Niku ibu dodolan kan ning sentra PKL Kalianget binaane saka PT Pelindo 3 Surabaya. Niku saben wulane bayar napa mboten, Bu? Bayar, Mbak. Bayar iku bulanan tapi dihitung harian. Lah sedinone iku kena 30.000. Jadi ya bayari sak wulan pisan tapi gak mesti. Kadang lek dalam sak wulan iku ana 30 dina ya 23 kalino ping 30. Lek 31 dina ya 31. Jadi ya lek 30 dina ya 690. Lek 31 dina ku 713. Ya masih dodol gak dodol tetep harus bayar, Mbak. Lek hitung bayar bulanan. Nggih. Niku alangan napa mawon, Bu, sing sering dialami pas adean Rujak Cingur bab Rujak Cingur. Ya alangane kadang paling ya kaya nek nang bahan, kadang apa ngarani kaya cingur kadang angel, kadang nek kawanan titik ngono kadang kuman karek mek saiki cingur. Terus nek nang masalah dodolan ya paling ya nek pas udan kuwi, nek udan wis alamat wis gak ono wong tuku sepi. Apa wong udan-udan gelem mangan rujak? Gak ono wong mangan rujak udan-udan diwetengi lara. Iku alangane. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Panjenengan ingkang sadean wonten sentra PKL Taman Kalianget niku saben wulane bayar napa mboten, Bu? Bayar, Mbak. Itu bayar itu sakjane harian, tapi di setorno ki sak wulan pisan. Sak dinane iku 23.000, Mbak. 23.000. Tapi bayare iku sak wulan pisan. Berarti tergantung jumlah hari lek bayar iku. Lek dalam sak wulan iku ana 30 dina, bayare iku 690. 23.000 ping 30 dina. Lek 31 dina ya 713, Mbak, bayare. Tidak mesti penulan iku. Tapi ya masih awak dhewe semenggo ana lara ngono ya. Ana lara seminggu gak dodol ya gak mau tahu, tetep harus bayar sak wulan full iku mau. Tetep harus bayar walaupun gak dodol sedina, 2 dina, seminggu, masih gak dodol sak wulan lho ya tetep bayar penuh full dalam ya apa sesuai jumlah dina ning dak ngene sak wulan iku mau. Nggih, radialis nggih, Bu. Terus lajeng menawi wonten alangan payanipun sadean olah-olah daharan Rujak Cingur niku alangane napa mawon, Bu? Alangane iki ya paling pas belanja bahane gak ono ning pasar iki, Mbak, repot. Lek koyo si kulupan iki gak ono tak ganti lainnya iso. Lah lek koyo sing gak ono cingure iku sing angel. Aku kadang lek kawanan titik ngono ae gak uman cingur kadang uman mek saithik ngono wis ora lek sakne cingur ku sing penting jenenge Rujak Cingur dolok cingure. Iku kadang iku meneh lek apa ngarani lek ono udan, musim udan iku repote lek wis udan wis sepi gak ono pembeli, Mbak. Wong lek udan iku siji ya wong sing ape mara ku kejebak udan ya wong kan gak gelem mara. Kaping pindhone lek udan ndi ana wong gelem mangan rujak udan-udan diwetengi lara kan. Kaping 7, Bu. Kados pundi panganggepipun bebrayan Jawi dumateng
seserepan bab olah-olah daharan rujak cingur, Bu? Ya gawe wong sing seneng ya seneng, Mbak. Sing tapi ya akeh nek wong nang Jawa ki akeh senenge. Wong memang pangan rujak cingur ku enak. Pemene saiki ana iku festival rujak cingur iku wong akeh seneng. Karek moro mangan rujak cingur gratis. Paling mek bayar parkir tok. Ya akeh senenge wong zaman saiki. Ya gak jaman wit biyen, nek saiki ya tetep akeh wong seneng rujak cingur. Masih gak nang Pulau Jawa pun ya akeh sih anu seneng rujak cingur. Kaperangan ikang pungkasan, Bu. Kados pundi panganggepipun panjenengan minangka sesulit bebrayan Jawi ngengingi kewontenan seserepan bab olah-olah daharan rujak cingur? Ya nek menurutku, Mbak, arepku ya muga-muga tambah akeh wong sing seneng nang rujak cingur. Terus gawe arek-arek cilik generasi penerus itu dikenalno meneh, lebih dikenalno. Ya aku mangane setuju ambek kaya apa ngarani Bu Risma iki setiap ulang tahun Surabaya dhek ngadakno festival rujak ulek. Itu kan gawe melestarikno panganan tradisional rujak ulek iki sing khas Surabaya. Ya, terutama ngenalno gaya arek cilik-cilik ku mau, Mbak. Generasi penerus cek tetep seneng nanggone rujak cingur. Dadi rujak cingur iki gak ilang ngono lho. Tetep teko arek cilik terus teko wong tuwek sampai mbah-mbah kabeh ku padha tetep seneng nanggone rujak cingur. Tetep lestari pangan rujak cingur. Terus gawe aku dhewe sing penjual rujak cingur kan ya istilahnya rezekiku tetep ono terus, ngalir terus. Jadi enggak istilahnya enggak apa ya jarine enggak hilang dipangan zaman ngono lho. Tetep ono terus rujak cingur iki. Amin, Bu. Matur nuwun, Bu, kula sampun diparingi wekdal kagem wawancara dinten menika. Kula ugi nyuwun samudraning pangaksami, Bu, bilih wonten kalepatan kula ing wawancara dinten menika. Ya padha-padha. Kula nyuwun pamit, Bu. Assalamualaikum. Para pamirsa sedaya, adicara wawancara sampun kalampahan. Dudukanipun inggih menika rujak cingur salah sawijine daharan khas Surabaya ingkang tasih tuwa lan ngrembaka. Amargi saben taune kutha Surabaya nggadahi festival rujak ulek. Kula ngaturaken matur nembah nuwun dumateng Ibu Sumainah ingkang sampun kersa ngandharaken seserepan bab olah-olah daharan rujak cingur. Mugi-mugi ingkang dipun andharaken dening Ibu Sumainah saged nggadahi faedah tumrap kula lan panjenengan sedaya. Para pamirsa lan Ibu Sumainah, kula nyuwun agunging samudra pahasami menawi wonten atur kula ingkang boten ngranani ing manah panjenengan sedaya. Matur nembah nuwun cekap atur kula sugeng sagung dumadi.